biyen. Loh. Kapan yo? Biyen. Sik. Sopo sih iki? Kon kenal ta gak? Gak. Iya mosok gak eling ya. Kancaku biyen iki lho. Iki kancaku biyen. What the fuck? Sik nyemut loro umat iki. Itu. Wes tutup guys. Eling asing biyen iki lho. Biyen. Biyen. Biyen aku cipta suwe-suwe wekal